Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Sang Sri Nata Arasa Jengkar monggo ya ngarsa tanggapingku Wong kemarang kawis tara lon-lon boko alon katitik genya kemarang kinandenan astotan ginggang sarit mopi narasa sara lah punika mawarnanira pinangka punjering crita Penggai mandiri sang raja muda ari sajiban anak Mas Bagus anang prayitna hakading ingkang garawa agem busana ireng teles hanjanges amimbuh mantes endak edining swasana pangaragian rirenggo Wawa kang kaya mangkono lon-lon boko alon derek lumarabi ora sang nata abdi dalem kinase paraga sakembaran wujud putri Mas putra manggala bila kemaring manggi pindha ing arasa sundurada ing madya manggon karasa katitik genya kemarang dinandenan astotan ginggang sarit mopi narasa sara lah
Mikaya warna-wira minangka punjere cita. nangis sakjroning atiku
Alhamdulillah. Kira dengerono, Nduk. Imang mbok ora melok jedul. Mbok capek lelah. Oh, kesel. Oh. Setelah beberapa hari banyak acara, Mas. Iya, piyo. Wong wedok kok deheme kok iso kaya mertune bledek. Sopo jeredok kok? Lho. Lah macammu ngene iki Kok arek arek kok ngarani itu ya yu ya. lah kalau Pramuka, delok kok piye? Wani. ngeyel lho. Aku nek wani ngono wedi, Mas. Lah iya kono wani kowe kiri-kiri ora nek. Lah, Kebuka wadimu ora yo malah cilaka. mampir sani lho bapaknya, Mas. Piye? Iya. Kudu-kudu ora lho, Mas. Ora. Pripun? Alhamdulillah. Heeh. Ini yang pertama mengucapkan minal aidin wal Faidin. Ya selamat ya, Dok. Alhamdulillah. Seger waras. Ya. Hari ini Rahayu Wilujeng. Amin. Nah, Wis buat pokoknya temanten berdua selamat menempuh hidup baru. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah. Amin. Sareng-sareng Sanggarias Sanggaryas Manohara made in saka Blangtek Blangtek Sidoarjo. Sidoarjo Saradar. Juga Rias Singapura. Kondang ya. Tenan, Mas. Pokoknya bisa dilihat di channelnya Manohara Official. Wis ning kono keneng samubarange Manohara lagi piye tenan, Mas, ngono ku. pokoknya. Wah, lho bocah metu. Ayo, tangi turu, Mas, Mas. Tangi turu. Iki to bocah. Nek ora macak ngene iki to. Oh, lho kuwi asline. Alah, lho iki dok anu dasare nukone Mbah Pon. Aja ngono ya. Mbah kok ae. Piye? Alhamdulillah ya, Mas ya. Meteng tenan lho bocah. Rong sasi, Mas. Mlaku. Rong sasi Mlaku, heeh. Alon-alon ngono. Lah yo mlaku dhewe lho kan. Oh iya. Bareng-bareng Sanggarias Manohara mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Bila segenap kru dari Sanggarias Manohara kenal maupun tak kenal ya, Mas. Ya. Kita wajib bermaaf-maafan. Ya. Mumpung nuansanya masih Saling ngapura ing ngapura. Oh ya, masih lebaran ya, Mas ya. Ya. Ngapura jaluk ngapura. Ya. Di ngapura. Cipta Mandiri Laras. Cipta Mandiri Laras made in saka berbeda. Berbenda. Barang gononipun yuk jan. Piye ta? Menik-menik, Oh, Mas. tetep lho, Dek. Sing kolor, Mas. Piye? Menik-menik original. Original. Sing kok kidul Ya. fermentasi, Mas. Ora biacok bilane fermentasi kuwi. Iki asli kok, ora imitasi kok. Nek bangsane kuwi difermentasi ya. Kuwi ya ora kok ya. Iki fermentasi kok. Masa? Heeh, tak salah sik ya, Mas. Sik to. Nyantol ki lho, nyantol. Weh, jare alon-alon. Lho. Ya, jan. Wah, wonten balurang teng mriku nggih, Kang Mas. Heeh. Balurang. Mbak Lili. Alah, mau panjenengane nyedak merono. Ora teko iki, Mas. Mau. Nggih pun kula salami ya, Mas. Ya. Ingkang dereng nggih Bapak tuan rumah. Oh, Bapak sinten mau, Pak Mas? Supriyadi. Pak Supriyadi. Nyedakon, Nduk, ben luwih cetha. Lho. Alah yak-yakan kowe ya sing awang kok ya. Nah. Minal aidin wal faidin. Lho. Sebenarnya ingkang kathah kula nggih, Mas. Nduk. Piye to, Sing Mas? apik ngono di sawang komburi iki. Lah piye to? Kaya kebon orang-orang kok piye. Rada medun. Rada Medun. medun kok kurang munggah. Kurang munggah. Kurang medun. Pak Naditi piyak, Pak. Kok malah yak-yakan to? Jare kurang munggah. Nggonmu ki lho, Nduk. Oh, nggonku. Nah, sing Ini. demes jabang bayi. Piye to, Mas, sing bener ki, Mas? Ya wis sak polahmu ngono. Arep Bunda, minal aidin wal faidin. buat Mas Manten. Kalah tuwa kowe nek karo Manohara. Heeh. Minal aidin wal faidin. Sami, Mas. Anu tiang nem akeh
rambutnya ya Mas. Pakai rambut itu. Loh, lagi sama ini sak gelungan bagi. Akeh luput. Oh, akeh luputé. Akeh. Yang nem kathah luputé nggih Bapak. Heeh. Gadah pura kathah mboten? Oh, gadah. Mboten gaplek teng liya nika. Gaplek dengkulmu ya. Bunda minal aidin wal faidin. Apik sami-sami to Mas. Lah piye kaya? Lah biasane nek cilik ngono kae minal aidin wal faidin Pak. Lah aku ora takon kowe cilik apa gede? Cilik kok gede ya? Lah, Cilik kok gede, Bu? Cilik. cilik. Sik Pak lho, Mas, seneng aku kok bribake Mas. Tenang. Ora ngene aku jawe-jawe lah. Masa? Alah. Mas, tiku ngono Mas Alah, saiki ya. dari mana ya, Man? Ah. Asik, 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 asik. Rit, sudah cukup, sudah. Ada dikocai. Saya tahu Mas. Ya, Wak. Kowe kuwi pengalaman mesti. Masa? Hah? Masa tak? Jan pengalaman tenan Mas. Lho lagi tingene wis digoceki lho Mas. Ketoke ngempakne sing pas ngono lho Mas. Lah piye kak ya? Heeh. Sebutannya nggih Pak nggih. Jan njaluk ngapura. Ya. Jan pokoke berkah barokah semoga Amin. turah blawak anggone mantu nggih Bapak. Siap. Heeh. Lah yo ambrek engko piye jajah? Ya ora kaya gejote manuhara kok dimoti ambrek ora yo isin. Aku Mas. Oh ngono. Lan kok aku sing ambrek kok iso. Oh. Lah iya apa ngebakoh kok ya. Buat mempelai berdua hari ini Mas. Bisa. Siapa? Loh, rong tepung kan? Rong tepung Mas. Mas Anang. Mas Anang dengan Mbak Dengan Mbak Dwi. Mbak Dwi. Semoga menjadi keluarganya sakinah, mawadah dan warohmah. Bahagia sejahtera selama dikaruniai momongan secepatnya ya Mas. Insyaallah. Amin. Amin. Jen. Piye karepmu piye? Ini keluarga dari mana? Winong krebet. Dari mana? Tuh. Krebet. Siap. Mau krebet putih-putih ya dulu. Piye to krebet to? Tenan Mas, gak koyo barisane wong iki sing kae iki kontol-kontolan kae. Kowe le, hei, kowe ora. Jan pokoke. Heeh. Yang pundi, Bu? Oh, krebet ya. Oh, iki bedone krebet kulon ratan. Kidul ratan karo lor ratan. Oh. Enek bedane, Mas. Lor kali karo kidul kali. Heeh. Oh, beda. Kidul kali mana suaranya? Sak ini iki lor kali pelopore kudu kae lho ya. Tenan Mas. Usum nggonku Mas ngono kuwi Mas. Masa? Etan kali mbek kulon kali nek iki kan ratan lho Mas. Sing etan kali pinter rasan-rasan Mas. Masa? Tenan. Tenane. Apa meneh sing kidul kali Mas? Piye? Tukang madu. Tawan temu ora bingung ya. Lor ratan mana suaranya? Berarti Doorpress hari ini kok kena loratan. Oh iya. Wes. Ana doorpress ta hari? Piye Mas? Ana doorpress. Ada no. Khusus saka Manohara. Khusus dari Manohara. Wah. Nah, ada doorpress terbesar nanti ojo boleh sik ya. Ya. Lor kali khusus. Ya. Doorpress khusus Mas pokoknya. Ya. Oke, lanjut yo. Mas. Sewenang aku lek oleh ini ki Mas. Iya Mas. Oh iya ta. Senenge ganti nduk. Weh cocok colok gandeng ya mapan. Tuh. Oh, iya Mas. Iya. Aku nek nyawang ngene iki lho. Piye? Iya Mas. Alah. Rasa munyer-munyer kok geblak. Rasane wis didemek ki lho Mas. Lagek didemek. Urung digandeng. Umpama nglakon lu. Lah iki rada-rada semu Mas. Oh. Siap. Lho ya ta. Iki cara guyu kebanteren. Iki garapane rada usru. Oh ngono. Nah, iki halus ya Mas. Ya. Ya, jajalan Mas tikungan Mas. Kendangi mana ya, Mas? Makane kaya apa? Ayo le goyang le. Asik. Ha.
Obah. Kalem kok. Beda karo siji. Oh, beda karo sijine. Dari sijine. Mas. Iman. Lho, tenan to. Lho, tenan to. Lho, tenan to. Lho, tenan to. Kok gurih ya kayak ngono lho, Mas. Heeh. Tes kok ngarep. Kok ngarep? Ji, ro, lu, Iman. Asik, asik. Ya lagi apa ya? Mas ini kecelakaan ini. Mas. Celakaan apa? Celakaan apa? Celakaan apa? Sik kuwi lho, Mas. Nyapa? Kadungkel ngisor. Ngemake kowe. Sik sijine. Sijine, ji, ro. Nek kira iso halus, Mas. Ayo. Eka, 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 eka. Haha. Kowe jingkat-jingkatmu karo mundur iki jane gila apa jijik? Sik to, Mas. Iki ada 2 pertanyaan, Mas. Heeh. Heeh. Takonono. Kowe pengen alusan apa ngreok? Nah, Nah, pengen milih ndi? alusan apa pengen gagrak Iki panaragan? mumpung gitu, Mas. Heeh. Mumpung nuansa lebaran. Ya. Duit anyar sih oke. Ya. Yo, tenan. Kowe pengen halus apa pengen Halus mau kasar, Bu? Kasar. kasar? Lor karatan kasar, cepot kabeh klumpune ning kono. Ya, keris cupot, selop cupot, blangkone ya ora. Ya, cepot kabeh. Blangkone ya, Kabeh. klambine ya Ora. ora. Selop. Nah, Kowe kae paring ning Mbak Pur kae. Ya. Nah. kowe mundur sik, mundur sik. Selope, blangkone iman-iman.